Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki langsung neng JLS, guys. JLS karo golek warung kopi. Panas, guys. Kayak lautane. Panas. Lautane bah ndak umum. Iki golek warung kopi tapi panas. Entang, guys. Sik golek warung kopi sik. Ceritane ngono kok. Golek warung kopi karo mangan. Oke. Karo mangan sik, guys. Tak dituin kanane, guys. Di pegunungan-pegunungan, guys. Yo. JLS, guys. Laut gemah. Ini pesen mana? Apa? Apa? Gitu. Ini JLS toko es. Ada toko es, guys. Lo paling yuk gulek pentol, gulek pentol pedes hari cari ini ngono. Nah, gunung toh ya.
pantai Klathak iki kene. Kayak kelihatan gunung-gunung ae. Tapi dadi siji. Siji, guys. Bye. Tapi laut ngendi ketok. Kayak laut sidem, sidem ya. Iya sih, Mas. Iya sidem ora. Kayaknya sidem. Gitu. Kayak menawa sidem. Itu daren pada mek kelihatan cemoro mek kelihatan cemoro dok mapenge si demono ayo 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 si dem dalam ning si demang terus kae kae nge pantai nih pantai si demono kae singono terus iki gemah gemah gini. Sik ngono ae guys yo sambung ngono iki sesis teko iki selai teh hangat kuku bima energi kombo panas kalau iki ciri dandani tebing-tebing kayak tebingnya gunai sore ya.